sumangga Raka Masunyi kemarin dan cekarakan putra temanten biji saking Panti Busono Yo Venika Musik Racun hatiku monggo Mas Unyi ketemunya neng Epi saiki lagi ketemu neng panggung nembe niki lho Mas ingkang baku padha dedonga pinaringan sehat gak nggih ngoten to Mas kula dhek wau serloke teng tesih mriku oh nggih sami lah sami masyaallah batin ku ning kene ora nek wong duwe gawe ya nggih pun tadi mboten dadi mboten nggih sami nggih malah ndadosaken krenteking ati. Oh nggih. Alhamdulillah wonten sowan dalem mriki sinten ingkang kagungan kersa Bapak? Bu Suyanti. Bu Suyanti. Bu Suyanti. Jan hebat lho Bu Suyanti iki. Pripun hebate? Duwe gawe ora kaya ngene Bu Suyanti, Pak. Pripun? Hebate pripun iki? Beda dari hari-hari yang kemarin. Beda sama yang lain apa? Nyuwun sewu, kula tindak mriki kala wingi. Nggih. Durung enek terop, durung enek dekor. Heeh. Saiki wis enek dekor, enek terop. Lho, beda ta? Inggih alhamdulillah piantun sampeyan sami sehat nggih. Allahumma ya nang amben mangan bayem. Piantun cabean adem ayem. Allahumma. Wah jan hebat tenan kok. Pokoknya piantun cabean beda dari yang lain juga. Membuktikan bahwa kesatuan dan kekompakan terbukti wonten dalemipun Bu Suyanti. Bu Suyanti dasar pangapunten Bu Suyanti ya wonge nggih entengan mula kuwi kasembadan karo tangga teparo tangga kasengkuyung. Wah jan Bapak MC mantene jan kelihatan cantik, yang kakung juga bagus. Nggih saking Papua loh Mas. Papua ini. Papua tapi Papua Jawa. Lho kok tegese Papua Jawa niku pripun? Ben mosok nek masih ganteng kaya ngene Papua. Iki kan masih keturunan Jawanya masih dari segi nama nggih. Dari segi nama bapaknya nggih Pak Hasan Busukisem. Nggih, tapi
kediamannya di Merauke. Merauke. Wah jan hebat jodoh niku nggih Mas MC. Nggih. Tanpa mandang jarak. Nggih. Apapun tetap jodoh. Allahumma amin. Saniki wonten sosial media. Oh, saestu. Ya nggih, ora perlu dijodohke saniki. Nan aku nyuwun sewu. Apa maneh saiki kamera iki wah. Berbagai macam kamera untuk filter. Oh iya. Lah kuwi sing marai ngapusi. Lah. Aku ora nyuwun sewu. Aku iki ambak nang niki ya jodohku ya saka HP, Pak nyuwun sewu. Saka HP. Lah nyuwun sewu. Bojoku pangapunten. Padha apa ora ning ati? Lho, kados Mbak manten ingkang paring asma sinten mantenipun? Mbak Aprilia. Mbak April nyuwun sewu, Pak. Mbak April dasare cantik. Nggih. Lancir kuning. Nggih. Menik-menik. Menik-menik. Bojoku ya kaya ngene iki. Ngeten iki. Ayu ngeten iki. Kula alhamdulillah nikah tahun 2017 ya kados Mbak Aprilia ngene iki. Piantun estri kula nggih ngeten iki. Alhamdulillah. Ora ngapusi. Alhamdulillah tak rabi tekane tahun 2026. Nggih. 9 tahun tibane. Alhamdulillah bojoku tambah. Nek bojoku ngene, Mas. Bojoku ki untune gingsul. Lho. Tapi kuwabeh gingsul. Kowe merongos. Kang Baku saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma dasare piantun cabean alim ulama. Mula niku wau mirengaken wah ning renteking ati ayem dalil katitik katoto wah jan hebat. Mula niku kula nggih tumut dedonga wabil khususan untuk mempelai berdua. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ton pondok itu. Wah, nyuwun sewu. Ton pondok itu. Kula niku jelas iki mesti ton pondok. Pangapunten, kula mboten nyombong nek kula pribadi mboten. Nggih, lah nggih. Kula wonten pondok suwenipun 10 tahun. Pangapunten Ibu Bapak, kula wonten pondok 10 tahun. Nggih, ngapunten, wonten Tebu Ireng pasipun Jombang sekawan tahun. Sekawan tahun. Kula teng pondok niku kurang luwih nggih 5 tahun. Pondok niki Pondok Indah. Lho kawam Pondok Indah, lho nek aku pondok tenan kamu. Kowe pondok tenan? 4 tahun ning Tebu Ireng. Oh nggih. Alhamdulillah 3 tahun wonten Lirboyo. Lirboyo, nggih. Anak kurang pas 3 tahun tak tambahi ning Ponorogo pasipun Maya. Alhamdulillah 10 tahun. Ning mriku bakulan. Dadi ning pondok dadi iso basa Arab. 10 tahun. 10 tahun ning pondok dadal tak tekoni basa Arab. Aku ning kono bakulan pentol, Mas. Tak kira ki tenanan ning pondok ya suwene 10 tahun. Lah iya. Diomong kok hebat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mugi-mugi anggenipun bebrayan aku tansah pikantuk berkah karomah saking Gusti Allah. Allahumma. Hebat pokoke wonten siang punika. Niki wonten kadang kula domas kalih manggala kalih. Wajik gulane klopok najan sithik sing penting rata. Nah, ayo sini cantik. Agak sini biar tidak mengganggu foto. Sini agak aja. sini Mas, agak sini Mas. Sini ayo Mbak cantik dulu yuk. Manut komandanmu. Manut. Komandane Cucuk. Singkatannya apa? Komandan Cucuk. Komandan Cucuk disingkat. Dan Cuk. Lah iya Komandan Cucuk. Iki to. Jenengan lho, bosane lah mersan jenengan iki kok ya. Komandan Cucuk. Singkatannya apa? Ya kuwi. Ya Allah hebat sangat. Mas manten bahagia saat ini. Mbak manten bahagia. Tapi maaf 1000 maaf ya Mas. Merauke sama Jawa beda tata beda cara. Karena apalagi di Cabean khususnya RT 3, maaf ini tadi himbauan dari Bapak Ketua RT bahwasanya harus diberitahu bahwasanya di Cabean Mas untuk malam pertama mantan tidak bisa melaksanakan malam pertama. Pangapunten. Lah napa? Saestu niku Ibu, niki wau himbauan tuh. Saestu untuk khususnya Cabean RT 3. Oh, RT 3. Untuk mantan baru tidak bisa melaksanakan malam pertama. Lah nyopo? Jalaran sidak yang saya ketahui di dalam rumah. Sing guri dhewe kamar, ana kamar loro. Sing siji isine gula mie. Lah sing ngarep kene tepakne mantan isine gawan mantan lanang. Wah. Dadi sik kudu diresiki isik. Ya Allah, bahagia nggih. Dijaga keharmonisannya nggih. Allahumma
Hebat pokoknya. Ya, Nak, namanya siapa cantik? Rizka. Mbak Rizka. Ya, Mbak Rizka Tiwul Wonogiri. Apa niku? Najan Gisel Meraati. Aku lak karo Mbak Rizka mesem iso. Lah nek siji-siji. Nek sijine ya Allah. Nonong sing nonong sapa sing duwe? Nonongi. Ayo sini agak sini. Namanya siapa cantik? Siapa? Ya Allah. Lah bocah kok jeneng kok ngeden wong. Napa? Jeneng kok keris iki lho. Sapa? Sapa? Riris. Oh, Riris. Tak kira Iris. Kiris, Kiris. Kek Yuris. Kek bayar. Mbak Riris masih sekolah. Lulus tahun ini. Lulus tahun ini, alhamdulillah. Cita-citanya apa? Aja guyu nduk, iki mumpung dina barokah. Cita-citanya apa? Cita-citamu luhur, muga-muga kasembatan dening kedua mempelai. Itu adalah ucapannya mempelai itu wah mujarab 100%. Cita-citamu apa, Nduk? Ya, copet lu, masa bocah itu kayak cita-citanya copet gitu. Cita-citanya apa? Mbok, kan dia cita-cita. Ya wes, kita kayak solusi ya, Nduk ya. Yang penting cita-citane ndang rabi. Nanti joget lagunya apa cantik ya? Ora joget, saestu betul. Kamu nanti joget apa mbak? Ya, kamu juga nggak joget? Yakin? Yakin? Nyuwun sewu. Ini yang joget sama ibu tuan rumah langsung diberi cash. Nyuwun sewu, niki Dumas nggih. Jenengan Dumas toh? Niki mungkin nyuwun bayaran apa mboten? Kantun sing Kantun. Jenengan nyuwun bayaran apa mboten? Kantun. Nyuwun sewu, iki umume kene iki 50 ya toh. Iki kok bayarannya ditransfer apa cash? Cash. Awakmu cash apa transfer? Awakmu ya cash. Ayo madhep ngulon rono, madhep rono. Ayo, inget ana Nduk. Kotak ya urung dibuka kok njaluk cash iki lho. Iya. Wow. Ya, joget ayo satunya. Ayo sini, ayo. Ya, bocah kene iki ya bagus. Yantun cabean ya sini, ya. Mbok dekep ae porong garing to, Mas. Ya Allah. Tose. Oke. Namanya siapa, Mas? Rido. Sinten, Mas? Rido. Oh, yo iki to tibakno artis RCTI kae. RCTI kae yo iki. Utuh kae Ridho Irama. Iki kae Ridho Irama. Lah iki? Iki ridhone Gusti Allah. Mas Ridho masih sekolah? Masih kelas berapa? Satu apa, Mas? SMK. Cita-cita apa, Mas? Mana sing gawe urip mawon? Oh, mana sing gawe urip? Oke. Iki sijine ya Allah bocah kok bagus. Asmane sinten, Mas, namanya? Raffi. Mas Raffi, cocok Mas. Mas Raffi ki ning ndi-ndian ben dasare bocah yo ireng manis. Oke. Mas Raffi. Iki ki jenenge Raffi yo bocah ireng manis. Mula kuwi nyuwun sewu, niki wingi wis tak elekne lho Mas Raffi. Awakmu kelingan apa ora? Kowe awakmu nak eling. Sesuk awakmu dadi manggala. Aja dolan awan ae. Olah-olah yo ngene iki. Bareng diwedhaki jan. Yo. Ngentekne wedake perias. Yo. Persis kaya jajan pasar Kemplang. Ya, ayo, niki mungkin joget lagune napa, Mas? Manut? Awakmu ya manut? Prei. Masamu. Maksudnya prei iki lagu. Prei iki lagu ngono apa? Prei lah apa ngono lho? Prei joget. Oh, prei joget. Iki to Mas iki mumpung kepanggih kalih elektron. Ya, balik. Balikan nada Mas nyuwun sewu. Awakmu njaluk gendeng apa lagu apa dituruti. Loh, dasar balikan nada profesional. Wah, ayo apa? Campur sari, siap, joget. Sing ora joget nyuwun sewu. Awakmu joget apa mboten? Joget apa gak? Manut. Awakmu joget? Manut. Nah, awakmu joget apa gak? Joget? Ya, joget lo ya. Ayo, gawene lewung, Mas. Yo, pokoknya joget. Lewung, Mas. Lewung. Dados. Balikan nada. Yo. Was. Yo. Ayo tangan di atas yo. Yo.
popomu lho, Nduk. Ya Allah, hebat. Apa maneh nyuwun sewu, jogete Mas Rapi iki umpama dinilai 90 ya Ibu nggih. Tenan Mas Rapi, hebat jadi seneng joget to Mas? Mboten. Mboten, tapi enak loh Mas. Sip. Nyuwun sewu Mas, kendangane tok Mas, kendangane kanggo Mas Rapi tok. Tung tak tung dun tung tak tung tak tung tung tak. Ya, jajal duet karo aku enak ndi? Ya Allah Mas Rapi. Lah kok jogetmu kok kaya wong ambeien lho. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin, sembah matur suwun, langsung masuk nggih ya. Jan hebat ya, cok disiapke lewatke Ponorogan ya. Reok. Sekali lagi khususnya khususon untuk mempelai berdua saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Minangkani kula cucuk ing lampah mbok bilih wonten kula tak kladu angin kula gegojekan kula ngaturaken gunging pangapunten. Yuk lewatke Ponorogo yo. Yo. Padang jinglang rasane bumi cabe. Sawise kapramuka melan reok. Ento jagat ingsun bisa padang saka ingsun. Iwun padang saking kodrat ingsun kanthi puput pepet-pepun tani tenali nambaran suruh tinuwat. Suka prastawa ing darmane Gusti. Mugi magiyo katentreman kang sejati. Kowe ngrusak pasaranku kowe. Kok iso ngrusak pasaranku Lah piye? piye wong-wong kene joget petangkisan sing dingeti iki lho. Walah. Sini cantik, sini ya. Sama Om ya, sini. Sini. Parah nih tenan. Jaluk sangu. Kok dapat sangu mau? Sini. Sini namanya siapa? Calonnya pinter joget. Oke ini petangkisan dingeti kono. Kere aneh. Nanti dilanjut ya, nanti malam ya. Nggih. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.